ngenku tanpa upama. Tepuk tangan Dilan. Apa? Dilan iki. Mung sliramu Cekelem ra apa-apa bocah. Kayak kurang berajak ki lah gila wedi. Ayo digandeng. Mengke ngejak panco. Mboten. Ngenyek wong wedok jalan pancu. Ke wong lanang nantang gelut ke. Ampun Mas. Sing Mbak. mesra. Mas dulurmu. Wong Ayo ngono kok Mas. Mbak. Aja nesu. ke nantang gelut ke. Ki anggere anu kowe nang kolam nang kono apa ya? Sembelung nang anak kono. Emah. Sing mesra ngono ki. Yeah. Ki dening rubah mike ki, Pak. Cek. Anu, yo. Mung sliramu. Karo ngemek sing apa lho? Ya. Masa gane padonane sing ngodor ki lan kepriwe yakin adusan. Ora apa-apa nan wis dinak. Oh nggih. Pun lulut. Ki wong kae iki ya ora dewadonan bae lah. Aja nyakar ya. Ih, Aja apa? nyakar. Udah kucing. Apa yang kucing apa? Wong wedok kok nyakar lho. Tapi anu Mbak Limbuk, Pripun? kula nek dados mama saya niki bingung niki nek mama saya kula. Nah, lah ngono. Lah untune ora ana. Niki Kayak variasi ya. ya kayak nyantel. Yo, tutuke. Kang dadi telenging ati. Ada. Ngopo mari ngrangkul ning gratisan. Iya. Iya. Ya. Jan pundake kaya manol. Ngecek. Ki ngenyak ya. Wedok kaya manol lho. Ngenyak. Kuwi wedoke uyah ning pasar. Wow, ngenyek nandane. Tapi saya kalau di dekatnya dia bagaikan berasa gimana gitu. Coba mak sendene gajakin aja. Kaya disikep beruang kutub. Ya. Wes lawas anggonku nunggu. Tenane Mas. Aja temak-temak. Wah, bubih kabeh ngono. Piye? Nanging hamung Asa karo merem-merem ya. ngematne kok. Kaya ngono ngemat ke merem. Leleto Ngeling ana. Maksud ambekane kaya wong arep kenang asma. Baten ngeling ana rikala dina pungkur. Cara-cara nyong depangku wong anu. Dipangku. Lah wong anu gandrung ya kaya kowe. Pangkunan Dipangku Mas. Iya. ya. Wong lanang bener kaya kowe manut mapan. Astagfirullah. Datang aku bismillah gumune kok. Ya. Iya, Ya, alah. karo dirangkul cekel muk. Ngapa? Watos Mas. Apane sing atos? Sadelmu lho. Ten aku deh keseron ngomong atos. Basa sedel itu. Terus apa? Berdongkrak. Seliramu. Ora apa-apa kuwi. Wudu. Kene wudu wis sare-sare. Nate ngandika Usan nelidik aja grogi. gak grogi aku. Delamane nguntune tukul gitu. Tresno lahir terusing Piye Mas kula likaten. Memang kubu. Kudune kan kuat, wong lanang ke kudune kuat terus sak. Ya kuat nek mangku wong wedok, lagi mangku buta. Buta. Nyek ada iki. Apa na buta yuk? Buta. Kayak buta. Aduh.
Nggih wanita. Nah, buta ayu maning. Yo. Terus lahir terus sing Bener golek mangku ya lah. Nah, kayak kepenak banget. Kita asa mikir. la haula wala quwata illa Asa mikir mah. billah. Asyhadu alla ilaha illallah. Wah, Nah, Mas, Oh, nanda golek batri, golek batri. Golek batri. Allah. tangi dhewe. Gak aku nang ngene. Golek mangku wong wedok kaya arep mbleh sapi. wong abot abot Batin. Monggo yo Mbak Maratus diaturke tembang kangen. Mbak Maratus. Monggo irama siji, irama tayub, irama loro, irama jaranan. Kendang ngono nan, irama jaranan nggih, monggo. Monggo yo. Wayah bengi dari kimbe serawe suwe. Yo masak dimaju karo Mbak Agnes Gendro.
Ya, kowe tak kon gandrung dini. Ya. Muga-muga dadi jodoh. Donya prateng arek. Aja aja. Enek sing ra trimo. Sapa? Lho, blas ra ditabuk. Wong gak sing rabi ya terus. Yo, dibawani nan. Ya. Ya apa? Ya deh. Nyedak ngono lho. Ora tak kontrol nyedak-nyedak wae. Sing tuwa tak minggir, sing tuwa tak minggir. Isin lho, Mas. Ya, coba. Putri Kang Sulistyeng warni tane cekel. Oh nang ngebis jejar-jejeri kok. Putri Kang Sulistyeng warni Mesake lho kowe nyekel tangane dini tak kira tega. aja mbok lebokne ati Mas iki mek eting Timbang nyawang bunuh diri. mati aku Yo, tenan Srihuning mustika ketuban ya. Yo, tuban dus gandrung kok begegek kaya oh isin Mas iki lho ayo tekan tangan. kowe kene Nah, kene Pintoke kok bingungke ngono. putra Kanjeng sira lawe Gak. Nandhangi biyen rak iki anak angkatku to kuwi. nggih Kuwi jaman aku nemu cah iki pertama kali, alah dapure karo kesete apik kesete. lah yo Wis wireng gitu. nggih Wah, wis kelawu ireng pokoke dadi siji wis antarane wong wis. sangke irenge disawang gak irenge tapi ijo Ya kaya aspal kae. Wis saiki wis bareng breset iso dandan. Waduh. ya santai Nduk Din Heeh. tinggal ajang raine tuwa kuwi jek bocah iki Lah iya. Masa sik bocah? jek bocah Bocah apa? Bocah bar kapusan. ah Ayo. Mas Yo. Tuk meranggung bojone goro sing mbok gandrung iki kene kok malah gandrung cagak to. Alah. Ah petuk wong ayu modar. Kulinane petuk kijing kok ya. Ya, bebelo Wiratmaya Ngene lho. tan urung Srihuning rene lho gundul Ndaduk masane apa? Anu kena iki ampet-ampet Kena go apa? lalu-lale. dadi mustikaning tuban Wis. Ya. Ya. Srihuning mustika tuban lapor tresno twin sadaya pati marang Raden Wirataya Mbak Suci nayung sik karo karo Mas Petro. Ayo Bagong nayuk.